Nimas ayu ingkang milangon buron arum ingkang sobeng wana yen kepanggih eba rasane suwantene jane elok tenan kok mulane kula niku sikilmu jane ngopo to Dik Dik sumber kang ngisaring gunung reksa langking meh kepleset boten napa-napa sisaning geni yen lega pinarengna napa suwantene jane elok tenan kok dasare sining kuyung sone nggih saya son kula niki Pak tasih kumung wano darapon mundhak katresnan suryeng ratri wong ayu sun kawula sunadep saben dina ya Allah Pak Darjo suwanten tesih kung Pak menika menawi monggo kali Dik Yuli dawahipun sarung jagung napa petis manis sarung jagung mawon wah nyuwun sarung jagung jenengan tawa-tawa nggih nggih mangga terus nggih nggih la iki sarunge jagung monggo pancen ngapa apa tega pacat tresno ora gawe kula lan gawe cinta insaya jalanina piye janjine senadyan munggah gunung mudhun jurang ora petung mung nyatane ngono rasa jroning ati bungah susah padha dilakoni wong ayu Yuli Yuli Tan kantun kagem jenenganipun Bapak Pundhut Raharjo Sugeng Rawuh Mas Tarno kaya wong adoh ae lho jare lagi rawuh
sarunge jago pancen nyoto apoteka tacut tresno ora gawe gelo lan ape kuciwa yen sulaya jolali lo piye janjine monggo cayu senadyan munggah gunung mudhun jurang tanpa petung mung nyata ono rasa jroning ati bunga susah padha dilakoni Susu mentah Mas. matur nuwun lho Pak Rarjo Matur nuwun. panjenengan niku madosne gending ingkang lawas Nggih. enten sing lawas melih boten Enten. anggitanipun Kinarto Sabdo Suwargi to niki Nggih, leres. jan elok kok slendrone nyongo bawane dandang gula ya to Ya. gendinge lawasan kuwi nek ra sidan kowe gak iso lho tenan sidan didakne tulus-tulus gak iso kuwi Saged Mas. angel lho iki Gedek-gedek kae. untung kowe lho Dek mau Ngapa? aku ngerapok Pinter. ngene aku Oh. ya nano Sarunge jago. yo Luwe apot si badut titimbang donya kae bebasane sarung jago jarene abad sembah nuwun tangga dhewe monggo kebareng kaula meminta menyang pengantin saka rone cocok ora Cocok. Won. Nggih. mugi tancah rahayu genyo samya apala krani ing madyaning bebrayat ing jagat madyagung dina bena ing rupit
Winda guyub rukun atut runtut kanthi asih tebih ing sambe kala Kancanana to Mas Bok. Estu sae. Sumpah demi Allah. wong dirungokne wong bengok-bengok ora dirungokne tak tuk. Kula niku mirengke nyotokne larase kowe iki lho to iki nganggo ji barang, pelok barang nganggo ji, pelok barang nganggo ji barang dendengan. Monggo dawe jenang gula Kung. Jenang kula niku nggih. Niku nggih lawas nggih Pak Rajo nggih. Mangga, pripun sing pundi? Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki wong manis Nandang susah sapa sing ngancani Yo. Halo, halo. Gawe gemong lan gawe kucing Nginang karo ngilo. Nesa iki bareng kowe konjor-konjor marang aku kena jangan Mbah Waluyo. apa kowe wis ora kelingan marang aku iki tani mas kowe janji bunga susah padha dilakoni Halo, halo. ayo lanjut Ayo, ayo. Nginang karo ngil. janji lan tetap setia
to nimas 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 durung nate gawe gelem lan gawe kucian sing sayo sing rukun ning lola Bokti kowe kancan malah lali marang aku Siti ya Jongono apa kowe pancen ra kelingan janjani mono Dimas nate janji bunga sudah pada dilakoni nggih sampun mantap tenang sampun Waku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda, becak, tolong bawa saya. Lihat kebun kude penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya ninggal kados nanco. Yo, Mas Yono asik.
sliramu wae Ojo lali pawelengku ya saya malah mana di mana anak kambing saya
jenenge bapake. Kowe edan apa piye masa bapak mangan anak? Usume ngono Apa kuwi. dikira aku ki ra duwe Apa? ingin apa piye? Suwe-suwe kok ngece lho, Pak. Bokoke diparkir terus lho. Aku untunge kuat iman lho. Masa? Wis ngersake lagu sapa ngerti? Sinten Mas? Buyono. Buyono, oh ngoten nggih. Mas Yono kan ireng. Nggih. Ning manis. Karepe ra ngono kuwi. Oh ngono to ya. Gak apa-apa ya Mas, ireng-ireng sepur. Angger wong numpaki. Masa akhir wong numpaki akeh sing ngantri. Oh iya ya, lali aku. Nano. Ya. Mong jalar lan para pisahan dipaksa omah-omah wong tuane Gimana anak kambing saya? tresna kurabang kalilang marga Masuk Buyono. irang manis Semar Mulyana iki campur sarine kuwi. Masih dek. Sik. Bersama dengan campur sari semar bersama Bukit Mania Indonesia. Yen kelingan lelakonku nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Wayu lahir lan batine penak yo Dik. Lunde barengan mergo nanging ora iso urip bebarengan senadyan aku wis sumpah kuwi tetap tresno air kasih kuwi eling ya kuwi sadar Aku sadar loh. bablas ke lali janjine spesial kagem Mas Dodo juragane servis motor Oh lho. iya. Ya lali janjine ibu-ibu prasmanan joget dulu. Pak Wasino nyuwun izin nggih. Pasukan biru ajenge joget riyen. Lali janjine ya toh. Nano. Mong jalar lan para Ayo Mas Dodo, Mas Yono. Dipaksa. Joget dulu semua. Wong tuan Wong tuane tresna kurabang kalilang amarga kelingan irang manis lali janjine Mas Tulus spesial Mas Dodo servisnya motor Indonesia bunda-bunda cantik monggo pasukan biru-biru ayo pasukan biru-birunya
wong jenenge anake ya Lah, iya. persis lah Mas. Terus kayak Pak. Jancane kowe Ibu. saja nyupriyani adikku sujono kowe kencan karo wanita liya Asik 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 asik. Ayo Bu. dina minggu sing tak tunggu awe ngajak ning tawang waku nganti lincir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan banjir. tak SMS kabalasi cetak telepon malah mau ngenteni mangkel aku mangkel yen kepadha pipimu mesti tak jiwel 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 ala jiwel lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Ya Allah, campur sari gayungnya kok ngene. Bu lagunya apa Bu sayangku? Enggak punya lagu. Ini pasukan biru mau joget atau mau nyanyi? jancane kowe nang ngendi gelakanku saja nyupriyani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya lanjut Mas Boger. Pak Kusur, Semar Mulya untuk Anda semuanya. Monggo pasukan lurik-lurik. Semar Mulya lagi. Mas Atiman, Jan-jan
Monggo. Pamitanku. Mas, pamintaku boten pamitanku lho nyambut gawe kok nyare pamit. Ya men sing anu dheke kok. Cakepan iku sing leres, Nggak mesake bisa. sing angget. Kowe Ki pamitanku ki. Pamintaku. Oh pamitan iki lho urung-urung. Campur sari apike kaya ngene kok. aja mbok seneni. Nata seneni kulino Kan kowe. masmu Kok nek iki di streaming lho. Wah nganti Lah karo. kula Paminta. Iya, Sing kan budeng dari- aku ya. Heeh. MC ini kok celeng ya. Tahu Jepang bayi. Angel aku. Angga. Wah klerune awas kowe kok. Nimas Sita Asih. Pak ampun merem-merem kula tinggal mulih lho. So. Nyanyi merem-merem nak tinggal tenan nak gah aku. Dinikmati, Gak Mbak. disawang-sawang kok. Antut runtut tansah reruntungan. Kancane Mas kok sedih men. Tak tinggal udut. Oh iya wis. Sarino sawa ngine datan kingang sarambut lamun adoh saketing ati Neng layah lambah-lambah. yen cedhak tansah mulat sida asih Umpamane rona kuda umpamanira nakuda mboten Mboten sah digagas niki. Pun mboten sah. Pindha Mimi lan Mintuna Mas Wasino yang terhormat. Pindha Mimi lan Mintuna niku lho. nggih siap Baleni. Wedi dek karo aku, ngerti nom-nom aku kok. Ha, biyen tak kongkoni terus iki. Saiki dadi wong sugih asem tenan kok. Amin ya Allah Tuhan. Ya Masya Allah. Allah. Aku nek karo Mas Terharu Wasino. aku. Nom-nomane bareng, ngontrak bareng, kebocoran yo bareng. Sugih-sugih kono. Lah iya kalah ya, kalah nasib. Pindha Mimi, monggo. oh 17 oke to Mas Mboten. Pindha Mimi lan Mintuna hayo Nimas bareng hanetepi wajib Sabar ge Mas. Do clintisan karo sing bayar kaya ngono kuwi. Sido asih praya Alhamdulillah. Monggo, Sukses. Garape gayeng Mas. Turune Ah, kaya. bumu sing ngantuk. Garape seragenan nggih. oh siap Lah nggih. Nah. Aku kang setiosa. Monggo Mas Parno. Mas Gogo. Oh,
rukun kemana-mana ngangkat abrak melampah tebih dapat lesu mugi lestari yo. Bapak Ibu ingkang ngersake ayam Bu Mariati solusinya. Oh nggih. 50 Bu. Nanti Bu Mariati. Promosi 50. Bu Mariati pundi, Pak? Wow, ala butik. Ngetine Mbok. Tak promoseke bareng. Sing ajeng gadah damel Nggih. ulang tahun pernikahan yang butuh paket kecil ada besar ada ayam. Solusinya 50. Tak promoseke no. alhamdulillah amin Wah. Gak mudeng. Nano. andika pengayoman Sugeng rawuh Bos Ciki Satria. Oh nggih. Aku sing ngundang kuwi, Mas Komeng iki nyambut gawe. Percaya. Kanca lawas lho kuwi. Pak yo. Mali. Nek ora tak telepon ora ngerti. Kuwi juragan ayam kudu gawe ora juragan diundang. nih. Wah, ya Allah, Mas Setro. Ampun kondur riyen Bu niki campur sari dereng bubar. Pun to jenengan mengki lenggah mriki mawon.
Butuh kopi kanca-kanca. Kopi nggih? Teh napa kopi? Dadi dodol kopi to kowe iki. Alah sanjang kutuk bugel ngono. Matur nuwun Bu nggih. Aku matur nuwun. Gaweke teh apa kopi malah Mbak, yo aja mulih. warung ya. Matur nuwun, matur. Ya Allah, Mas Setro. Ku mau tak telepon gak ngerti sing digawe iki. Mas Komeng. Jan, Pak Yok. Wes. Pak Elek jare. Pak Elek ngeyel. Sehat ya Pak Yok nggih. Ya Allah. Nando. Mukan tiup berkaing wit. Matur sembah nuwun. Padha-padha.